Sampun pak. Aja. Merayno sumubrang sumubrang. Jalan ini aku mau kowe merintah. Nek nembang suarane api tapi nek ngendikan iki lho Mas. Heeh, panjane. Antara pengunggu juga karo nake sing siji. Aye. Mas Gareng menika gandhe wekdal sampun njing. Kados mboten langkung prayogi menawi digunjengaken mawon menika lampahanipun badhe kula tutukaken Mas Gareng. Nek nembang arep beli kok tekan wae jam 6 kok. Eh, keripik gedang, keripik telo, sitik edang, rata nih rata, ye. Ayo, suara lo ngaras sama Bapak Semar, ayo derek hidro. Petro kantong bolong Petro kepiye kabel kamusanane anggone kowe tak utus supaya sowan menyang negara Ngamarta mboyo wujuding pustaka jimat kelima sabeta gawe ora truk waduh menika ketiwasan kiyaine ketiwasan kepiye ing wekdal dinten mangke ing ngersakaken boyo wujuding pustaka jimat lima sada menika mboten ngomongaken Bapak Semar nanging wonten Cundaka tegesipun duta agung saking negari Ngastina ingkang dipun pandhegani dening Sinuwun Prabu Baladewa saperlu nyuwun ngampil wujuding pustaka jimat lima sada
cekak gambelipun pasulayani perembuk dados panca bakat. Tujune kok Bapak Semar niku nongkon utawi utusan kalih Ndoro Anoman supados ngawat-ngawati lampah kula. Cekak gambelipun mengaten. Sinten to kewala ing saged wujute wujuting sekar jati wasesa ingkang kuwawa boyong wujuding pustaka jimat lima sada pat Sini pun telang yang kalbu pandu kami marono. Kocak nari kosamono. Kilurah Semar Bodroyo si gremocak kuncung. Kinaryo nyancang barang kang menceng. Anring cipto ngedyo. Amu kepingin muningani yang dipapan dunung sekar jati waseso. Sakolo. Kadada ono. Taiping diwo kang kasaliro wong tenang galiro sang bodro ya dadyo kang gata bro kata kakak berisah kasih rangu rinang kol binom sedem sangat naming bawono yos itu kang lalang hati pripun mo kono wang siting diwokan tumurono neng anggaku kene dole banjur kados pundi mo sing bisa mboyong wujuding sekar jati waseso rano liya kejo bangun bendara Anoman Ndoro Anoman radi majeng lampeng nggah desa dek gagal trisang kasiranku inah kul inem sekempit susar naming bawono Ndoro Anoman ana apa kiai dinten niki kula badhe nyuwun tulung senjata pitulungan tumbak kenceng kalih sampeyan kira-kira sampeyan saguh napa mboten Ndoro aku mboten tau apa kiai miturut pangsit sing tak tampa sing bisa metik sekar jati waseso rano liyo kejombamu ndiko kira-kira sampeyan gelem nopo mboten tak kongkong supaya miber-miber ngidri jagat upadi dunia sekar jati waseso Gus iya kiai sauger dino samengko panjang iso naikus nyerama aki uripku kinaryo bebantu marang Kiai Semar Bodroyo anggulin duri hajat bakal bangun kayangan mulakan soko karepo dikoyo ngopolan kebiye senadyan paku kadawan munggah gunung mudun jurang manjiwa demi patu mangan aku ra bakal suring perintah banjur baris bayaku durung muningo ingin dipapan dulu sekar jati waseso iki mengku anggulku umadiono ngendi papan dulu sampeyan tak jarwani sampeyan ngupadi sekar jati waseso ning ana sarate sarate opo kiye sarate sampeyan kudu nindakake topong rame aku kudu nindakake topong rame iya sarate ing angka loro golek ana sekar jati waseso manut karo kenteking atimu sing tegese iki mung kalamoto sekar jati waseso mapan ana kiblat kulon golek ana ning kulon Engkoro sekar jati waseso bakal ketemu ro jagat kulon. Semono go kalamonto atimu ngandhake lamonto sekar jati waseso mapan ana kiblat wetan golek ana ing wetan. Engkoro sekar jati waseso bakal ketemu ro wetan. Yen pancen ngono kiai, dina samengko aku ndal pamit jauh tambahing pangis. Petruk wonten dawuh mo. Aja nganti kesuwen dina samengko bendara Anoman mara gage derekno. Nggih mo. Ngestaken dawuh aku njaluk pamit kiai. Ya.
Jok mongong-mongong paneng sapu caeng ukir merbabak bang sumirat kena soroteng Surya Megolan gunung-gunung. Ratu ratune wong cakra kembang kembang jaya kusuma asoh asih mring kula yo caket dewa atur yo caket mangestu kakang mbok Dewi Sinduragen. Wale-wale opo kakang bojo kaget tapi mudiri palumban dino samengko kakang mbok Dewi Sinduragen ndak piji lo marah kono ngarasaku kakang mbok iyo dijanjani ono wigati opo yai dene siadi Prabu Gudho Kesa nimbali mbak yumaiku Sinduragen yen tono babak pigati kanejo kadabar ngoro gage kondo kang patitis yudi mangkene yo kakang mbok baresku wis blakotan terus terang ing ripalungguan dina samengko negara pura kencana nembe ketaman wolak nembe ketaman siku dendaling bakoro akeh para kawula kang iso lara sore temekaning pati sore lara iso temekaning tiwas kamangka mitra saka pekabaran kang sarta wangsit kang Gustak Tompo kang bisa ngusadani sesuker kang sarta memala kang mapan ana negara pura kencana ora ana liya kejobamu sekar jati wasisa kang dina samengko tuwuh ana telenging taman sari negara pura kencana nek kabeh mawono kuciwane kakang mbok kuciwane mapan ana kon ngendi ae sing bisa medhek sekar jati wasisa kuwi dudu panjenenganing sun senadyan to panjenenganing sun kuwi mipono ratu gumbinator mapan ana negara pura kencana ning sing dimenangake medhek sekar jati wasisa ora ana liya kejobamu wujude Prabu Sasita utawa kethek putih kang bisa tata janma mula kang saka kuwi ya kang mbok dina samengko adi mulanang aku bakal minta tulung sanjata pitulungan tumbak kenceng lawan kakang mbok Dewi Sinduragen upadinen wanara seta kang bisa tata janma kinarya sarate nggone bakal metu sekar jati wasisa kang mbok yen pancen kaya mangkono di para gage dina samengko aku bakal njaluk pamit bakal ngupati ngendi papan dunia wanara seta kang bisa tata janma nganti kok kaya wicaksanan ya yo jagat diwa batur yo jagat nangis tunggu
ora pati duka mana jebul iki ana wujute wanara seta kang ngagah ana sak tengahing dedalan. Wanara seta mara gagi yen pancen jeneng sira kuwi bisa tata janma lan ngaku sapa sing dadi aranmu Pragosa. Yuning nggih Sang Kusuma Dewi, menawi paduka andhang dumateng jasad kula, kula menika pandhita ing Kendhali Sada, dene peparat kula pun begawanan oman. Yo jajal dewa kabeh. Iwas kepasang yogya katuju inu. Yen pancen kaya mangkono ateges jeneng sira kang nembe takupadi begawanan omah. Nyuwun pangapunten boten kok nama kula menika kami tambuh reh ning wekdal dinten samangke katemben manuh. Panjenengan menika sinten Sang Kusuma Dewi? Iya ya Hanoman yen to takon marang panjenenganing sunaku maksih kadang regane Narendra Gung ing negara kula kencana. Aku Mbak Yune Prabu Godho Kesaranku Mban Sinturagen Anoman. Panjenengan menika Dewi Sinturagen, iya dasar kepara nyata Anoman. Wale-wale apa ya Anoman ing wektu dina samengko negaraku negara pura kencana nepi ketaman wong. Pisane luar saka panandang kalamonto ditumbali nganggo sekar jati mahasiswa kang dina sangko tuwuhana telenging taman sari Anoman. Ning kabeh mawono kuciwane sawetara kang bisa metik wujuding sekar jati mahasiswa ana liya kejaba mung Pragosa seta kang bisa tata janma Anoman. Mula kang saka kuwi dina samengko panjenenganing sunaku bakal nyaroyo marang jeneng sira ya Anoman. Aku njaluk tulung marang jeneng sira mara gage petiken wujuding sekar jati wasesa kinaya musadani ruwet kang sarta malaning negara pura kencana Anoman. Kagem tresang kabeh rangu rinangkul dinom beda Pripun sampeyan didhawuhi kalih Bapak Semar to mboten? Ken ngupadi sekar jati wasesa lha iki mapan wonten negari pura kencana Gus. Iyo Petro, aku isih kelingan dawuhe Bapakmu Semar. Sakniki ngeten mawon mengke sekar dipun petik mengke dipun aturaken kalih Bapak Semar. Iyo. Aku yen mengko babakan aku kan bakal rekoyoso kan bakal reko doyo. Mulai mekaten Gusti Ayu. Dinten mangke kula manut sapakoning reh saprintah jeng andika Gusti Ayu yen panjenengan kowe mangkon mayuh manjo ora taman sari Anoman. Jeng ana taman sari negara kula kencana Petro. Lah nggih Gus menika mrene mboten lepat menika yen dipun mastani sekar jati wasesa. Iya. Yen panjenengan kowe mangkulo dina samengko bakal tak petike sekar jati wasesa iki. Sasampunipun dipun petik monggo dipun sowanaken wonten ngarsanipun Bapak Semar. Iya Petro, bebarengan kelawan aku kok Petro. Lari-lari neri soyokan
rambune wong sangrong kembang kembang kaya kusuma sih pring kula kembang kaya kusuma asih pring kula wong manis maling aku lo dudu karepe dhewe anoman tak wastani kowe gajah ngidak rapah palang mangan tandur dene kowe kumewat paning kondo wujute sekar jati wasis sayo mlayu ana manjing ana lalakane nggo anoman bakal tak upati anoman aku rapi aku kromo-kromo yo mangung-mangung mangung-mangung kandho hari mang dora kula anoman kados pundi pawar-pawar pawar-pawar mosipun anggen sampeyan tak kongkon supaya golek sekar jati wasi entuk gawe apa durung yo kiai entuk berkah pangestune Kiai Semar Dina sameng pakus sembodo mboyong wujuting sekar jati masih mang beto mriku deh Rinang kalau minum petombet, kiai Semar Budrono yogi, sing gede panyakureku yogi, awet dino samengku, aku skuawanyi dari marang kiai Semar Budrono yo, dosa pokeng bakal tak tompo siku dendo pokeng bakal tak sandang. Ngatasi Kiai Semar Godrono yo kawula Negara Ngamarta jeneng sira bakal duwe hajat sing ngubur yo mbangun kayangan parandene panjenengan sun kang kawugan ngasta bawaku sarane adil ana Negara Ngamarta teko aku ora gawe legane atimu mulo kang saka kuwi kiai dina samengko prataku ana karang kabolo tanahku bakal misung-sung ake pustoko jimat trimo sodong ya manggil yen ya pelangan menggalang ya nagar pangkar muntar dunolo kakonan sorong sorote tanpa hajar manggil yen sampe ane kurang tugung binatoro mek ngucap niku sepisan kudu dadi ana tembungan sabda Brahmana Ratu sabda pangandikane ratu ra kena wola-wali sampeyan wis kandha yen to sing bisa mujudi sekar jati wasisa kang kuwawa mboyong wujuding pustaka jimat lima sabda nyatane angsal berkah pangestune sampeyan dinten niki Semar Godrono kula sampun pikantuk wujuding sekar jati wasisa niki mang tampus tampar aku kalau biaya tomo gambar arum
nambararon sang kusumo maling aku no tuju karepe dhewe ayo Kyai Semar Gondroyo dina samengko aku lembe ngupati pepuronku kyai teng mriki mboten wonten kidal menjangan Gusti Ayu sampean iku sinten wale-wale opo panjenengan ingsun aku minangka dadi kadang regane Narendra Gung ing negara Pura Kencana dene aranku Dewi Sinduraken Yomban Sinduraken ayo dina samengko mara bagi ulung ngekek putih senyarane Anoman kumewat telu regem jimat gumendung kumalung kumuasake marang kaprayan warido wujute sekarat jati wasiso baris mayaku ratrimo kiyai akor takor karo sampean jeneng sampean Sinduraken iku jeneng sampean kawit jine kopo jeneng sampean lembeke mawon pagi niyo kwe takon kwe mangkono kiyai aku ra pangling kowe dandal sendok kaping itu aku ra bakal pangling malio bluh jimbung aku ra bakal sulat nyawang dapur kowe gelem badar apa ora kowe iki bojoku kang asrep pangapuramu yo kiai awit dina samengko aku kang sesinglon minangka dadi nembok ratu mapan ana negara Pura Kencana ning yektine panjenengan isun aku napa dawuh dewa supaya ngreksa wujude sekar jati wasisa karepen ora dicidra dene manungsa kang akal lukil kang sarta duweni bebudan nista kiai nek pancen kowe mangkono semingkir ana papan kene mlebu ana kang asren ayo kaya Semar Gondro yang mau gaji balik nombak yuku Dewi Sinduraken sampean sinten toko ngaki wae panjaring sunaku ratu yang negara Pura Kencana dini jejuluku Prabu Godo Keso aku kang duweni pustaka wujude sekar jati mahasiswa mau kang suruh kuwi dina iki mau gaji ulung nombak yuku Dewi Sinduraken sampean gelem badar nopo mboten nek wong liya niku mbak mbok apusi kena nek Semar ora bisa mbok apusi sampean iku momongan kula ndara janaka ngoten sedhi pangapuramu yo Kyai Semar paling-paling apa aku mau sabar mau minongko dadi utusane dewa supaya ngreksa wujuding sekar jati wasisa ngono kiyai samuse dina samengko sekar jati wasisa wis maparno karang kabala tangkine teges wis pundhak apa sing dadi jejibahanku kiyai marang suring prang ngudani arum-arum mendane ngawi wilahing awit namastu namasidam sekaring bawor langking kakang Semar yen pancen dina samengko kakang Semar kepingin dadi dewana mapan Suralaya mara gage dina samengko mapana dadi dewa aja kaya mangkene carane anggepe apa kiai dene jeneng sira bakal mbangun kayangan kang ateges jeneng sira kuwi bakal ngembali marang pangwasa ulun kakang Semar yen pancen kakang Semar kakang Semar duweni watak iri dengki jail panas ten patiopen lawan panjenengan ulun dina samengkulun
bakal marengake kalungguhan Suralaya marang jeneng sira kake. Aja kleru penampa Bathara Guru. Kekuket mal-mal sadurita. Aja kado ati bela panampa kejron pangrasa iku Bathara Guru. Waleh-waleh apa satemene nggonku mbangun kayangan kuwi mono aku ra mbangun blegere kayangan. Sing endah maneka warna kuwi ora. Aku ra milik marang kamukten. Suralaya kuwi ora upamane Semar. Bisa dadi dewa Semar kawit biyen lakon dadi dewa ning aku moh. Aku pilih momong bangsa satria wit iku minangka dadi dharma bektiku marang Gusti sing gawe urip. Bathara Guru, nek kowe durung ngerti bakal tak kandhani apa to sababe panjaling sonaku bangun kayangan kuwi kabeh mau ana. Ya kuwi sing diarani ana sababe. Ingkang nama sepisan aku ngomong kepingin bangun semangatnya para kawula nyamarta kanggo sawetara wanci anggone nandhang pageblug. Ingkang nama loro pageblug kang wis meh 3 taun empuh negara nyamarta lan para kawula padha mupa akeh wong cilik kang padha mupus amarga ora bisa nyambut gawe saka manunggale para kawula lan Gusti rakyat karo pamarentah. Dina samengko pandemi wis dadi endemi kabeh mawon wis saka kamanunggalaning para kawula lan para nayaka negara Ngamarta. Bares wae panjenengan sing aku ora kepengin ngembari marang panguasane para dewa. Aku ora kepengin ngembari marang panguasane Suralaya kuwi ora. Sing tak bangun kuwi kayangane manungsa, jiwane para kawula supaya semangat perjuangan padha timbul, ora mupus, ora ngokro, ora kendhus. Mula sing gedhe pangapuramu mbok menawa nggonku duweni hajat kaya mangkene gawe Horeking Suralaya. Nek ora ana cecek ing atiku aku kepengin ngembali marang panguasane dewa. Upamaku gelem dadi dewa mestine ora kawit biyen aku dadi dewa ning nyatane ora aku mau kepengin momong bangsa satriya, momong bangsa para kawula cilik kinarya jangkepi dharma bektiku kuwi Bathara Guru. Mula tak sarati panjaring usaha aku ngumpulake para alim ulama ing pamprih nggone tumindak aja ninggal marang lewaring agama awit kuwi minangka dadi sanguling urip menungso bakal bali menyang loko boko kuwi saka pangrasaku kaya mangko apa Bathara Guru. Terang terwaca apa sing dadi dawuh pangandikane Kyai Semar Badranaya. Mula sing gedhe pangapuramu ya Kyai, ateges panjenengan panjenengan ulun wis tumpang sah marang jeneng sira Kyai Semar Badranaya. Iya, ora dadi boyo pengapa. Mula kang kaya mangkono dina samengko mula gage. Rungokno apa sing dadi sabdulun rahayu sakumpurku kali lan dina samengko aku bakal bali menyang Suralaya. Sing ati-ati ya Bathara Guru. Mutani aromaro mendanu ngawi Welah dalang Lako sido belai teman pamrihku anggun kuyun ngantil wujuding pustaka jimat limo sodo kuwi sawuse kalima sodo mapan ana negara Ngastina ateges Pandhawa sranduri kekuatan bares kuris blakotan terus terang wektu dina iki negara Ngastina ora ana pageblug negara Ngastina ora ana musibah ora ana wabah ora ana apa-apa bakune mungkin Arya ilas-ilas bisa mboyo wujuding pustaka jimat limo sodo
sawuse kali masa demapan ana negara Ngastina bakal dipendhem bakal diobong awit ing kono mujudake kekuatane para Pandhawa. Ngger para Sata Kurawa ngger waton lanang nyekel gaman dina samengko para gage direbut pustaka jimat sing Sata. Suatu waktu pun, dalam pusaka jimat lima satu, satu kaku tampar. Ayo, jangan pusok, simak lima soto. Kupaku tampar. Ngantos uruing bondo yudho nggih Gus. Bakalipun dinten samangke memala sampun sirna saking lumaing bumi sakura ping langit. Bakalipun dinten mangke para wadya bala sata Kurawa mengsah ingkang ridu karang kabala tang sampun pundhak saking bumi nusantara mriki. Yo Yai Semar Budraya. Monggo sami sesanti sepisan mardika mugi mardika salaminya donga kula mugi-mugi sak sampunipun desa Brengkolang mriku dipun rumat dipun sedakoi dipun sedekahi mugi-mugi benjingipun pinaringana gemah ripah loh jinawi karta tata lan raharja. Menapa ingkang tunung tumanem bakal semi, menapa ingkang tinandur bakal sempulur. Semanten ugi para pedagang kula dongaaken mugi-mugi anggenipun kulak bisa murah, adol bisa larang, sing pegawe muga-muga bisa mundhak pangkate. Amin amin ya rabbal alamin. Menawi kathah atur kula ingkang kirang pranani penggalih kula namung titah lumrah janto waloka ingkang kedunungan ina lali apes lawan mati kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Prayoginipun monggo dipun tutup ngangge ronggengan sawetawis ngangge golekan sawetawis maknanipun menapa golek ana wa sing crita. Lah ngaten menika monggo dipun tutup ngangge gending ijo-ijo supaya amimbui ijo royo-royo ing desa Brengkolang mriki.